Rahayu salam waras, para kadang, para warga Peranihan Sabta Dharma. Kawula ngaturaken setunggal sura 1957 kanthi candra sengkala Sapta Sarana Wewaraning Budi. Mugi kanthi pengetan setunggal sura para kadang lan para warga sami tansah nampi nugraning Gusti Kang Maha Kawasa, sing nandhang pepeteng nampi pepadang, sing nandhang lara nampi kewarasan. Lan mugi kanthi candra sengkala Sapta Sarana Wewaraning Budi, para warga Sapta Dharma saged ngelampahi wewara pitu kanthi tulusing manah, ikhlasing batin, saengga nemu kebahagiaan jasmani lan rohani. Memayu hayu bagya bawana. Rahayu salam waras.